mandek barang. Gue nek kene di starter rek. Tak kau nyurung kewalahan ngono ya. Sakarepmu rek timbane kere-keran. Tak angkat ya. Mari diangkat diintepno kok. Awan-awan tuku bakwan wetang kopi akeh gulane. Sik perawan ojo seneng pacaran wurung dirabi ngamuk tanggane. Ngono-ngono iku salahe sapa wak cipta. Rujak jambu dicampur janganan guyang-guyu kaya wong edan buntutan. Tenang. Surabaya telur pancen kutha pahlawan, pembangunane jak sampe ke hati. Gedang sekolahan lan jembatan penyeberangan, toko-toko lan pelebaran jalan tenang. Iya. Aku ketemu karo bakal bojoku, areke ayu pancen pilihane ibu. Saben tak jak omong mesti mesem guyu, bakal bojoku dadakno arek bisu. Klambi biru kain batik Pekalongan, lengene dawa digawe pancen pantesan. Duwe mantu dadak kok ketepaan, para tuwa lah kok dijak jumpritan. Aku tau ngejak pacarku, tak jak andok nyang depot sing gedhe dhewe. Apik bayar buka dompet kari selawe, wedi kisinan arloji tak lorot kanggo bayare. Semanten sairan kula menawi lepat nyuwun ngapura. Nek wis gak kuat ngendang wis ngomong. Mosok jula-juli sak emprit wis dindekno. Wong sing ngendang yo akeh lho. Amin iso ngendang. Entek kendang 8 isan amin iki. Engko tak tingkatno lagu-lagu kuala ndolek drum barang. Yo tapi rek, awake kudu ngedu nasib. Ono nasib. Nasib gak ono nasib. Maksudku nih rek, belajar menyanyi. Nah, iya dah. Sing enak lagu apa kira-kira? Ya? Lu ngomong rek. Semanggi. Ya. Ya. Ayo gak semanggi ayo. Ya. Ayo bungkusno.
jare wingi bengi nok pasar sore apese markaton yo jenenge andek lemu cak potongane melakune koyok PTKT cetat cedut dua pedot bung sandale suwe cak marjali kok pusing atine pikir kono kene padha wae diwayu bingung belanjane mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jae yo ngecap dhewe pengen ngendok dhewe suwe cak marjali kok pusing atine pikir kono kene kok padha wae diwayuh bingung belanjane mari pong bujang ae mulene bengi sakarepe pengen ngemi dhewe pengen cap jayo ngecap dhewe pengen endok cak tuku ya nek babon rek ngedok dhewe. Wong kene menungso rek. Manusia biasa rek. Bukan burung piaraan. Ya lah rek ya rek tak rewangi sampai menyanyi ngene karepku rubah nasib rek. Bek men-mene dadi penyanyi. Bek tahun 99. Penyanyi ngetop. Ya wis tungken aku rek bisa rek. Gak perlu ngomong ijenan ketabrak becak kok. Loh, Cak Sidik. Oh. Jenenge sapa Cak Sidik? Dadi kowe urung weruh. Urung Cak Sidik. Oh, piye. Mosok ora weruh to? Tak delok kaya Pak Ardi. Peno iku sapa Pak Ardi peno awur ae. Ha iku lho, kancane dhewe kok adane. Peno kaya metuk kanca cok lungset ae ngono apa. Aku ndeleki kucing kok. Hah? Ndeleki kucing. Kucing. Iya, anakku digondol kucing rene. Sing nomor pira? Nomor terakhir. Apa ya ngono? Warek kecemplung sop gak didusi ngono. Lho, kok kecemplung sop ya, Dik? Lah anak peno sik digondol kucing lha apa? Lah apa anakku? Anakku iki mangan. Mangan nang ngene jaba. Iya ya. Terus iwake digondol kucing ngono. Sing digondol iku iwake. Duduk anak peno. Lah apa anakku digondol kucing? Kon iki kucinge iku digondol anakku ngono lho, Dik. Arek iki kon kok aja bundeli ta ono ngomong. Mamula ya. Aku nek mari ngomong peno ngene mulai ya. Tukaran barek bojoku aku. Lah apa tukaran? Ya bingung mulen aku ya. Asa bingung iki kon. Wis menawa malah ngomong dhisik sih. Iya. Dik, anakku digondol kucing lain ya. Lah lah terus kok boleh dagingnya sing digondol kucing. Iya lah anakku mangan ngono lho. Mangan nang ngone ngarepe lawang, terus ana kucing liwat.
Lah terus greget ndelok iwak iku terus anakku digondol kucing. Mangan. Mak. Ngene lho tak kandhani. Iya. Iki gak iso ngomong genah-genah aja kesusu, ya ta? Iya. Ngene lho, Dik. Dik, anakku mangan. Anakku mangan. Iwak entek. Iwak entek. Terus anakku dikondol kucing. Digondol kucing. Kon iku bener tambah keliru. Ola aku anakku ngene. Anakku mangan. Kucingnya digondol piring. Aduh, piringku digondol kucing. Dagingnya anakku digondol kucing. Kok dagingnya Empal-empal aja daging empal. ya wis empal-empal. Marahi mungko sangan daging anakku. Lah iya. Anakku mangan empal, terus empalnya dipangan kucing. Iya, bener. Lah bener. Mulane anak pun gak sehat blas ngono. Anak pun gak sehat blas. Anakku kok roh tangi. Mbok nyambut anak pun iki. Ya roh tangi. Waduh, gak ono balunge, Pak. Pada gak ada balunge. Pernah ku ngomong tak step pernah ku. Gak ngono anakku sampe gak ada balunge cek menit kon iki. Lho marine robot tangi, Pak, klempar-klempar ngene. Kon niku gak ro istilah wong ngomong robot tangi ku ya. Aku iki ndolek kaya. Nang gone omah iku lho rame ajang ngono lho. Oh, ya iku apa? Salah. Kok salah? Wah, anak piro sih? Anak piro sih? Anak 5. 5. Iya. Wong anak 5 ya ajang iki kakean ngono. Supaya gak rame ajang loro ngono ae lho. Ku ajang piro? Lah rame ajang yo. Ajang selawe ngono ajange. Dadi rumah samu rame ajang piring sing selawe lho glonggangan ngono. Iya. Oh, kon niku. Rame ajang iku maksude oleh duwe saiki entek saiki. Oleh kok sore entek kok sore ngono lho. Utun iku. Utun ngono. Edik mel aku nang Bang Dila. Mangkelan ndek wae. Ayo tak cokot irungmu. Cek lah iya. Cek abu kaya irunge baseman ngono. Kon niku maksudnya ya apa sih jengenah ya apa jengenah? Umpamane aku nyambut gawe. Nyambut gawe oleh dhuwit. Teko males. Entek. Ha iku arane tramas. Tramas kon. Trawas. Kok Trapas. Ha iya. Ha iki salah kawitane. Kon ngomong trapas adik tramas. Engko iku gawe apa? Salah kawitane. Lho kok salah kawitan? Ini ada unsur dari rumah. Waduh lincipe omong. Lho ya apa? Kemajuane teknologi ya? Iya. Pernah bangun omah kliru dinane. Lho terus? Pernah dina apa sih? Dina Selasa Kliwon. Salah. Kok Senin nembo? Ada. Ero ae arek iki. Bangun dino ya Bangun dino. Bangun omah. Lah ya iku tepakno dino. Nek Senin apa Senin? Senin apa? Aku wis ngomong, anane tak bangun dino Senin. Iya. Aku takon Mbok Muna jarene ngomong dino Senin. Jarene Mbok Muna aku ayo takon sithik. Sik. Muna siapa sih? Alah Mbok Muna. Penara sih Muna. Lah karo kon Muna. Ya iku Muna iku makmu. Rekon. Mas yo kran. Terus apa sing ini carane? Bangun omah iku peno masang apa dhisik? Aku masang pendasi. Lah iki salah. Kuno. Iki duduk kemajuan teknologi ya. Kuno. Iya. Zaman saiki bangun omah. Iya. Iku genteng didhisikno. Genteng didhisikno. Iya. Lah genteng iku mancen nang kupingmu ngono ta. Lah genteng dikereng ta. Sik ta, peno bangun omah iki langgo apa yup-yupan to? Yup-yupan. Lah ya yupan didhisikno. Dadi tukang gak kepanasan ngono lho. Lah cagake kari. Lho digantung to. Digantung. Gawa helikopter ta. Kon rumah samu payung ta kon iki. Ya apa sih kon iku cara arek. Lah terus lawange madepnya lawange iku ngadep ngidul. Lah iki apa? Wah iki jarene nek ngadep ngidul iku ya harus ngomongi. Ya mbok Mona maneh sing ngomongi. Jarene ngene, Dik. Nek omahmu ngadep ngidul nak. Iya. Iku padha ngedep boyo. Iya ta? Ngedep boyo. Terus saiki lawange peno dekek endi? Tak dekek nok nggone nisor. Nisor iki apa salah? Nek teko unsur keamanan. Unsur keamanan iki wis gak aman omah peno. Dik, wong gawe lawang sampai teko unsur, Dik. Lho. Maling begitu nyidak buka bleng masuk. Lebu. Lah nek omahku enggak. Lawang dikek ndokur. Kan lawang dikek ndokur. Iya. Tadi maling gak iso ndolek lawang. Gak iso. Lawang ndokur ya. Iya munggah pasang ngondo mlebu tarik maneh. Tarik. Iya. Tutup. Iya. Aku munggah, jange metu ya. Iya. Munggah. Iya. Lawang tak tutup, ondo disilih wong tukang kayu. Aku gak iso mudhun bunuh diri aku. Kon seneng nek kapan kancamu turu emper.
Arek kok niku. Bancane ya kliru peno mesti. Bancane ya kliru peno iku. Kok iso keliru? Ampun gak gelem takon-takon Pak Senen peno iku. Senen, Mas. Diatur. Aku ya salahku ya takon Mbok Muna iki apa aku iki? Dadi diatur. Selametane ya. Apa ae? Tungkeng, tungkeng. Tumpeng. Tumpeng ambek apa? Tumpeng pangaya petik mulai bolos. Pitik walik ta? Tumpeng petik walik. Mulai bolos. Kliru. Apa? Wis ketinggalan. Tumpeng terus bubur abang. Iku wis biyen. Saiki danyange wis gak doyan tumpeng. Ganti saiki. Oh, karo nek danyang wis ganti rek. Ya gak ngerti kan. Sementara aja tumpeng-tumpengan. Apa? Bubur ae. Sederhana tapi mantap. Oh, mbone ngono. Bubur apa, Dik? Bubur dedek. Bubur dedek. Berase sakon. Sakon. Dedek sak kintal. Dedek sak kintal. Iya. Didelekno jaran. Iya. Kon iki bancaan ta makani jaran kon. Arek. Lah mari. Nek gawe lawang kon biasa nek lawang iki apa sih? Ya apa? Gawe lawang dhisik apa? Pertama. Pertama iki. Iya. Pertama Iki lawang ya. kusen ditekno. Loh, ya iku apa salahku, Dik? Apa? Lah pernah ya apa? Kusen gak tak ada. Kusen ngelempo ae. Ya bener, kusen kok dekena ya? Iya. Iya kusen biyen sik Joko kuat ngadeg ae. Lah saiki kusane wis tuwek. Cendema Wijaya iki ta? Iya. Wis tuwek. Ya kula kusen balung bendo bener ngawur. Kusen balung benda. Kusen iku ya kayu iki lho. Kayu sing dike lawang iku kusen arane. Sing apik kayu apa, Dik? Oh, sing apik iku Iya, supaya ala ono sih. kuat sih. Kayu stigi. Heh? Kayu stigi. Kayu stigi. Ah piro regane gak sepiro. Pira sih? Alah, Isi kuat piro? ngono. Paling nek kayak kusen ya 6 juta lah, kayak kusen tok situ. Heh? Kayak kusen situ 6 juta lah. 6 juta ya? Iya. Kan kok larang kok 6 juta iki. Tapi kuat, Kuatnya kuat. tan santet. Tan santet. Oh, tadi santet gak makan. Gak ya? iso. Lah 6 juta lah tak tukokno omah lah wis dadi omah, Dik. Tuku kusen kae 6 juta Dik kon iki. Lah menawa milih enake, ya apa sing ngawur dikandani kok bener iku. Lah mulai saiki ya wis apa aku Dik wis iso gak iso ya. Wis omahmu kekno aku Dik ngono Dik. Ya apa ya apa? Wis dah. Kon kanca lho Dik kon. Kemanisen apa lo jaluk omahku? Alah kon sik iki lho kepethuk aku kon tau sik gembul aku lak sik iki. Kon. Oh, Dik kon. Pernah Dik ngomong ngono. Lah biyen ngene endi? Iya. Iya. Hei. Masalah keras. Para dhewe. Ya apa? Ya apa kabar? Ya ya seger waras. Iya iya. Aku ya warung. Wareg. Wahing. Masalah keras. Iya. Wancet ayo kan? Iya pancet aku nang omah Iya, iko. wong kula perlu menem kapi. Iya ta? Iya. Nek Sedeng ae. kelemon akan gaji, akhirnya kok penyakitnya akeh. Iya. Sederhana koyo kon ngene lho. Heran. Sopo? Lho, kenapa saya panggil? Sopo sih? Iki Basemen. Basemen. Loh alah, Bas. Sisop ya? Sisop. Iki Bas. Ate sisa iki. Sopo ta? Lah sapa? Kan saya dhewe. Ganteng arek. Karo kan jeneng. Masalah potongan koyo mahifal. Kayak apa? Koyo mahifal potongan. Ya sapa iki? Sedik. Oh, Siapa? desik. Sikil. Kok diwalik? Sikut. Sewur. Iki lho. Sidik. Bisono. Sidik Brubisono. Sedik Wibisono. Oh, Sidik Wibisono. Iya. Bas. Iya. Laras, Bas. Oleh pengestumu, Dik. Ah, irunge ya apa, Bas? Abu. Pak, kon takon nero. Lah ngerung-ngerung kono gak ilok, Dik. Dik. Soale nek kon takon nero krungu. Soale kan direkam ae iki. Nek kon takon nero padha madani Basman. Oh, ngono. Lah nek kon takon nero dodonae iki apa Bas lho. Iki padha biru Basman. Kon kei contoh kan. Ya apa kabare? Iki omah saiki ngalih Dik. Ngalendi. Nek biyen nang gone Surabaya kene. Iya. Ini kan ya Bas. Iki Tungturi. Balung Bendo. Saiki. Tungturi. Tungturi saiki ngalih. Balung Bendo. Saiki masih Balung Bendo jalane dibangun saiki. Masa? Oh, jalan satu aku kan saiki. Iya. Rangga. Dibangun gak ketinggalan. Kon kapan bongko ngawur ae takno. Lho jalane kan dibangun. Iya. Lah terus sampe nanti arek ini? Eh? Sampe Ya, nanti.
Ya biasa arek enom. Aku yo gopo aku iki. Kok lho. Dolek iki lho, dolek kusen rum nah. Eh? Dolek Kusen kusen. cidam iki. Lho, kusen saiki dalang ngono lho. Kusen dalang lah ono kusen. Kusen lawang kok. Oh, kusen lawang. Iya. Aku ngurus lawang. Ya Aku apa, bingung pikir aku iki. Apa ya? Awak wis tuwa, nyambut gawe ku iki mang rubuh tangi. Oh iya kaya aku ya. Asem. Robotane kaya aku kandhani kaya. Tiba mana ya rumput tangi ya? Ya enggak, lah apa rubuh tangi? Nyambut gawe ku sebagai wong tani ta. Iya, iya, iya. Mari kok Teko beb. Ojo pergi sakon iki. Ojo. Cake ngomong beyat ngene iki. Lho enggak, mari teko delek bibit to memang. Lah iya, kan tumen nama bebet ndi? Bebet cai. Bebet sebelahe kali lah bebet ah. Aku tumen bebet Jombang iki ya rokoke mesti rokok kretek kae. Oh, kalau orang bibit Jombang barang. Bibit bakal ditandur pari lho, pari. Walah. Bibite yo tandur. Oh, yo tandur. Bibit mau nyambut gawe kok sawah, ditandur. Kanggo apa? Biasa nandur pari. Kanggo apa? Iya. Mas, kanggo apa bebet? Lho digawe dipangan basemen. Basemen lak suka-suka dadi ya. Mangan pari. Sanjane kepang aku. Ngawur ae kon niku. Apa ya? Aku nyambut gawe lak gak iso lancar saiki. Nandur apa sih? Lho. Takon pertanian. Pertama. Pertanian tak tingkat. Wong nyambut gawe tani mulai pari. Nandur pari. Iya, anu baluk dami. Dami. Nek iso balik dami ya tanduri palawija. Palawija nandur apa ya? Ya timun, rai, bengkuang. Iya, nandur apa maneh? Terasi, petis, lontong. Go. Apa? Kok niku nang pertanian tarujaan. Aku takon menyesak aku bingung. Kok Nganggo niku tak terasi. mau. Sing dimaksud dibalik ya apa sih, Bas? Balik dami ki ya. Balik dami Dami dibalik. Basemen dibalik. Oh. Balik dami mari sawah nyawa mana iso ngono. Oh, mari panen pari, panen tebu, Iya, mari iya. panen tebu, bawang, ngene lho. Iya, iya. Iku balik dami. Tadi langsung. Langsung. Tapi ngene langsung ya kan niku. Langsung kok pun ya ngono. Iya, langsung. Tapi anu Dik, Ya, Pak. aku pengen ngomong awakmu ya. Ngomong Ket ket ngomong ngomong. menyanyi ta, Bang? Ket mau gak ngomong? Enggak, mang menyanyi, Bang. Aja nyarek loro gak ilok temen narek loro kan kok. Soalnya ngene aku Iya. ngerti, kene iki ndelok jam. Iya. Nek sak jam iku pernapasnya teko cangkem. Oh iya iya. Sak jaman teko irung. Oh iya. Iki Nek ngono, irung mulai iki ya. iki ero ya. Mangkane bengung. Sani wak lumba-lumba pek napa. Kon Ya, ngomong ya ngomong. sih. Tek Ya, tek. ngomong. Iku biyen asale ya apa irung iso sakmene iki ya. Asale lho asale. Walah. Pas ojo mangkel aku takon. Enggak. Nek munggo dolek sejarah ngono Ya, menggilan kon. Masa sih? Menggilan. Iku ben apa lahir iku ketatap ngono. Walah apa? Apa digebrak liru irunge ngono. Walah apa? Ah tepakmu delem ben kenyunyuk rokok irunge iku. Ku sabo ya. Iya. Dintupno tawon biyen kayaknya. Gak ngono iki ngomong irung tok omane. Adakno Ya apa ya. Apa ngomong-ngomong? soalku iki mah ya tegese. Oh, wes. Wis apa? Mbok apa? Wah, aja kok dublek. Adakno Lah ya apa? soalnya awakku iki mah diarani cukup ya kurang tapi gak serba kurang. Ya ta? Tegese mangan langsung. Oh, Cuma mangane iki- langsung sak iki. Langsung. Dadi mangan esuk sampai sore ku mangan tok, gak prei. Langsung. Kulane gede Kamu sana sapi aku ah. Adakno. Jare mangan langsung. Mangan langsung gak tahu gak kurang gak tahu. Oh, gak tahu kurang, gak tahu melarat. Gak tahu melarat cekak. Serba pencukupan. Cukup Iya, lho. Lah cuma sih tak pikirno ya. Tapi urip pula wis tetep sih. Oh, tetep. Endi tetep? Tetep Bang. Tetep nih. Tetep. Lah kok tetep tak takon ya apa tetep. Heeh. Ya apa hari ngono. Heeh. Soale ngene lho, awak dhewe iki ya. Iya, iya. Sing darani wong tuwa kaya aku iki. Bener ya, bener ya. Aku wis eling, wis putus-putus anak-anak. Iya, iya. Eling ngono. saiki wingi gak pati eling wingi. Masa wingi gak? Wingi gak eling. Oh iya. Lah wingi sukete tanggane entek. Oh, iku tepake dadi. Wingi semaput kok aku jane. Goblok iku takno. Ngene lho maksude eling iku dhek iku wis sadar. Sadar. Oh, ala. Sadar. Wis insap saiki. Wah. Pikiranku ya ngono. Insap ya, iya. Tapi kok pengaruh luar biasa. Padahal Penggoda nang awakku iki lho. panjenengan ngono pengaruh kepingin siji ya keturutan jaluk loro. Iya. Saiki loro kepingin piro? Lho, aja ngono ngomong apa kan? Sedeki. Lho lah iya. Iku hitung-hitungan kuno. Lah iya apa? Siji loro telu. Iya. Teko telu. Heeh. Telu kepingin loro. Iya. Mari telu kepingin loro, mari loro kepingin 1A. Satu pas saja. Oh. Saya nak maksud ngene lho. Iya. Iya nek Joko karuan. Iya nek Judo wong sampe nek putu ya. Iya. Aku tak pikir-pikir koyo pawan kembang aku iki. Wah, Temenan. Oh, bener. Pawan kembang aku. Kembang. Lah wong ana arek wedok ngadeg ya. Tak liwati sret ya. Iya. Lututi kok. Lututi. Lututi. Oh, Dadi nututi peno? iya. Lah ya apa gak nututi? Lah iya apa? Wong tasih kecaut dengan sabuk peno ngene.
Lah opo ngawur ae, Dik? Wah, Mulane aku iki saiki iki ya. Apik aja ngomong ini. Aja ngomong lho kok. Poket wis rame, nek Aja ngomong, rame. aja ngomong. Lah karame seneni kok. Oh, ngono. Sing nyeneni sapa? Aja. Kon balik nang aku maneh. Aja ngono. Iya, iya, iya. Soale yumu iki ya. Iya. Lah luar biasa. Yumu ki ndi sih? Ngono ama. Sing jange dirabi ku yumu lho. Lah apa? Lah iku lah opo kok datang yumu. Lah iya ku te bojo. Apa semono de bojo ku? Lah Mursia bojone kali lan. Mursia lu bojone iki yo kali lan. Lah kon yumu. Lah iya di mana mes Ibu itu? kuwi omahe trompo mbok munah iku ya. Mbok munah ke trompo bangil. Ngerti ya? Apa gondeng kok arek kok. Lah iya. Yumu iki bojoku lho nyelukno kono. Oh iya iya. Pernah nyeluk. Dadi kon diuruki. Iya. Nek nyeluk bojone ya pas yuk ngono lho. Lho, yu ngono. Aku biasanya nyeluk emak. Emak, piok. Emak. Ya iki panjenengan nek tak celuk semua ora emak apa dhewe gak ngono. Emak, piok. Iki pancene gak mesti nek nguruki kok gak mesti. Saiki dikandani yuk ya. Iya. Pengenane enggak? Cek makmu tak tukokno gelang ngono. Mak ayo, mak. Iya. Saiki yuk. Lah nek aku nyeluk emak iku pantes bojoku. Soale bojone de. Lah nek kok nyeluk emak lho, ya apa? Apa aku iki kene baseman? Apa mak Yatmani? Ayo. Apa mak Yatmani? Oh. Ada rek kira. Nah, mulane ngene lho maksudku iki. Iya, iya, iya. Aku lak nduk krentek, nduk karep aku iki. Karepku iki mang api-rapi maneh. Warek iki masalah. Warek iku meneng. Arek umur piro? Man, arek. Umur piro? Lho, umur 21. Lah umurku 20. Tapi lah banding ta mbek aku. Banding. Kulo nek pas maneh umure 20 rabi oleh Iya, perawan. ngerti. Arek iku ngerti, arek iku. Arek Kok meneng. dhek gak gelem arek nom-nom. Oh, iya. Milih pas mantu. Iya. Lah pas bapak gak dipilih? Kamu bojone. Lho, kamu bojone yo, takno. Pernah tahu kayak apa? Lho, jaluk ranjang tempat tidur kompi tak tukokno. Keranjang. Keranjang goblok. Ora. Oh, niku. Ranjang itu tempat tidur lho, Tempat tidur ya ranjang barang. Wah. Ah, basa Indonesia lak ngono. Oh, Indonesia. Tukono tempat tidur. Tempat tidur kompi tak tukokno. Meja kursi tak tukokno. Iya. Tapi gelem nrimo, Dek. Lho nerimo. Loh, anak cinta rek wedok iki. Cinta lho. Tapi tukokno tempat tidur sak sakure. Apa sakur? Ndukure tempat tidur iki lho. Sakur-sakur. Sakur nak mulai nang ngene Jombang. Sakur. Ndukure tempat tidur iki sempuk iki lho. Sakur semelok cempaka putih kok. Pelawak. Oh, kon niku kasur. Oh iya. Oh, kasur sakur. Oh, dolir liyae munah. Iya, kasur. Kasur. Lho Iya, sing kari iki lho. Ya ngomong ambek aku njaluk ali-ali. Waduh. Wah, iki kakean. Iki perot. Wareng ngene. Oh, perot. Perot. Mas. Peok. Lho, Perot iku apa? iki lho repot. Oh, repot coba. Bas ngene lho warang ngene. Iya. Kok nek njaluk dhek aja lali. Nggonku ali mek siji ngono. Iya. Nek ali ku loro. Lali bledek kampungku. Kon kali-ali mek siji, ali-ali lah umume. Cincin. Yo, cincin bahasa Indonesia lah. Alah. Yo ali-ali ngono. Iya, ali-ali wis. Ya gede-gede ini 5 gram atau 10 gram. Iki gelem Lah, kecubung. oh pake iku takno. Lah aku bingung kan. Waduh. Ya apa usaha duit apa carane iki? Waduh gawat. Waduh. Oh niku nyilihno atine kancane. Dan Gawat. Mau gak istilah sing enggak kon iku kan? kira-kira butuh piro, Pas? Butuh piro kaya lali? Ya siji tok ae ya mosok sampe Enggak loro. duwike. Duit kira-kira 10 gram saiki ndelok regane. Saiki sak gram 110. Lah iya, kurang lebih 100 kena ae. Ngono lho. Tapi arek wedok iku kon tukok lali mesti gelem ya. Ya mesti. Sapa sih arane arek? Arane Sapa? Rame. Sapa? Oh, wis aku. Iya. Wis. Sapa sih? Coba. Boten krung. Ah, kon niku cenom kopeng niku. Kan. Wadah kon. Lho iya. Lah iya. Apa? Apa? Ada kon niku nek arek. Kayak apa? Aja kon kandang yo kan. Jenenge lucu ya? Iya. Sopo jenenge kamu tadi? Ada ya apa? Aku ora jenenge. Lupa iman aja. Ada dah jenenge TK. Tibane jenenge Jipa. Wah, kon niku kopeng tak kecer kon niku. Iku mau. Iya. Ya apa lo, Bas? Kan iku aku bimbang arek iku lho. Sopo jenenge? Aku karo. Oh, dublek karo kan gua takno. Banter ta? Kupingi sailir gak krungu bledek. Nek ngomongi irung jangka dhisik jelas ngene lho. Dicundang sing ngono. Wong bisiki bengung. Jenenge ya Heeh. Kastini. Oh, arek iku tau kasti ngono lho. Wah, aduh lah apa Ngawur ae.
kenal iki ben. Lho, jenenge Kastini. Oh, Kastini. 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 Arek iku meneng lulusan kok SMA. Waduh, masa Iya. Kene wong tuane kurang mampu, gak iso kuliah dekne. Lo omah, kerajinan tangan bordil. Bordel. Bordil apa? Lho, bordil apa gegermu? Bordil. Jahit-jahit lho, jahit-jahit. Oh, jahit. Terus arek iku nek metu tuku jamu nang Kupang, metu aku tak kei. Apa anu ya, Bas? Engko jangan-jangan kok isi ponakne Kastamin. Lho lah opo? Duduk. Nek aku nang pasar kembang tak kei 10.000. Ya konane Kastamin iku ekuan. Saiki ngene ae ya, pendaki supaya cinta ambek Kastini iki. Iya. Aduh endi, saiki aku tak bojo peno, tak parah, tak kon ngamar ngono ae. Kon kok gendeng takon niku. Tepat iku tepat. Oh, tepat-tepat bathukmu sempal kono ah. Ya emak iku diwarah. Emak-emak lah apa kon marah? Dijak nglamar. Oh, kon karo wate mammu kon niku. Lho. Oh, ya bojoku nek muring-muring sanggon-gon aku turu tau diseret sarung disek suwek adano. Kon gendeng takon niku. Peno gak ngerti peno kelemahane peno iku. Ya, apa kelemahane? Soale emak iki ya, natik mbujuk-mbujuk ngene tambah murang-muring. Nek terang-terangan, Mak, aku rebi maneh lamar gelem. Oh, gak gelem tak wayu gak gelem ngampur rek. Ya. Wis diakal, emel aku. Tak akal. Ayo usahno ya apa? Wis tak akal duit ngono ya apa? Pasrah mek aku meneh kan. Pokoke Iya. ngene lho kan. Wis tak Oh, iya, oleh iya. ya. Ayo kok siji aku mlaku nek gang kono gak ono apa-apa bareng mlebu gang iki kok ditabuhi ya. Arek-arek is. Ngene lho mari kumat penyakit lawas kumat ngene. Pirang-pirang wulan prei ini boleh. Wong lek kurang hiburan wis tuwek. Hiburan iku akeh, ya nonton bioskop, ya rengeng-rengeng, ya pacaran. Nah, iki aku ngalih wis pacaran iki. Wis, lu temenan iki. Cuma yo pasrah apa jare wedoke. Nek aku bondo apa nyambut gawe rok-rok asem. Iki kena pengaruh arek sing kari aku. Waduh. Ngentekno sembarang sepatu situk mlaku sampe entek. Ya apa gak tau gelem numpak arek. Senengane sapa larane. Nang kuwatir aku pacaran sapa kono susu meneh nduk kono aku. Cuma sing penting usaha. Panjenengan wong pacaran seneng nggo sepi-sepian. Temenan. Serius temen iki. Kok pemane nek tretek durung dadi ngono wadah wis. Masih kebiyokan buk wis gak kerasa ya. Iki enake lek wis kawin aku tak ndalang ae. Oh iya. Cuma yo saingan ambek ebes iki kok. Cuma kalah suara aku. Tapi lek Toto apa ya jenenge? Ngomong iki lho Toto apa ya? Ngawur ae ora wong Mojosari. Lah biyen aku nek kono iku. Lha iki. Wah arek koyo Halo, arek koyo Lydia. Kayak apa? Lydia apa? Sampeyan uga teteh ya ngomong. Lah iya ya apa? Wadah kene. Iki sampeyan janan ndi aku iki. Lah. Kono kuali sing ngajaki kono. Aku iki nurut kono lho. Kok iso dhek sing ngenteni kok aku sing ngajak lho. Iya cuma sing bondo lak kono ta. Ya apa sih kok malah dibosno nang aku. Gak aku endi sing ono, aku lak pasrah. Aku gelem kok cakup cuma ya tanggung jawabmu ngono lho. Biyen sampeyan iku masrah tok gak tau ngraji. Kon gending-gending ngono iso didik-didik. Hah? Gending-gending iso didik-didik. Blakrak lah apa aku belajar gendeng-gendeng iku. Mosok koyo jasmani ngono gak iso kene. Lain-lain Mas. Saiki aku nang dangdut dung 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 dut. Oh penyanyi kon? Iya sih. Oh sing tau durak-urak wong. Gak iku lak belajar biyen. Gampang kok sing ngetepung aku. Ya. Hah? Sing Iso ngetepung. tak sampeyan ku nantang ae. Ku jidore gawon. Ya. Ngawur rek. Marno golek bedes ya. Kayak iki acara nandi aku gak pesta lho Mas. Lho kon pesta. Lah pesta nggo endi wong karo pesta iki? Lah nandi lah aku lah bingung ta. Ngene urunan bancaan ya. Urunan bancaan. Pesta wong loro tok.
Ya karo main rek. Lah wong akeh-akeh mareng kok salah siji kena pengaruh. Aku ki kadang-kadang kena pengaruh wong. Lho ngono ya durung-durung ngono. Enggak. Wong apa? Ya wong kanca dhewe gak sampe nang njaba kok. Aja ngono gak enak aku rek Kok ngaruh-ngaruhan iku. dikai panjer didik wis katut aku iki. Saiki obyek apa sih sampean niku? Ngene wis gampang perkara obyek lek wis kawin ae. Lho. Iki ya apa? Kok malah ngono? Ranjangmu teko wong iku durung kok dol. Ranjange ndi? Sing dikek jare wong iku kon ngomong dikek Oh, sing ndok omah iku ta. Ya pancet tak tompon iringan iku dikek sapa sih iku? Halah iku lho, sapa jenenge R. R. R ono R ing ngarepe. Jenenge dikenal nang R Basman. Ngono e. Oh, ngarepe Robi iku mesti. Rabi ya. Robi. Lah gak tau dijelasno kok. Iku karepmu ta karepe wong iku? Lah apa aku gak tau njaluk kok Mas, dikek dhewe sembarang masih pakaian. Yes. Iki nyanggupi aku cincin padahal aku gak njaluk lho. Wis trimo nang kok mrene ya. Lho ya apa sih? Lho jae trimo kok kene sing nampani ngono lho ya. Lah aku lak penyalur aku. Gak enak rek iku rek. Tapi kon gak cinta sih? Hah? Gak lah apa aku gendeng aja cinta wong ngono. Lek gak cinta ojo dirodek tukone wong iku. Titipno nggonku wae. Lah. Engko tak cete, ya. Ngawur. Barang si anyar kok dicet. Masih duwike ya sik pancet nduk lemari tak tumpuk ae. Ojo lek kon gak cinta gak usah kok trimo. Sebab iku engko marai wong kedanan iku repot. Oh iya ya ngarep bales budi. Lah koyo aku iki kedanan ping pira mbak mulak repot. Sampean masih gak kedanan ya ngentil nang aku ah. Nah, ora sing dhisik kok tukono sego ya. Marno kok andokno nduk iko. Ndi pojokan Sing iki. sampe saiki durung kebayar. Aja ngono rek sini-sini ae ah. Iki omong-omongan sing nganggo bahasa ngono sih kepingin aku. Bahasa apa? Sing Prancis. Sing apik-apik lho. Bahasa apa lho? Yo apa sih roman sing kirane koyo arek-arek lho. Ya nonton dhisik isone roman. Nonton film asik ya. Duwe dhuwit sampean ngajak iku. Lah ya apa jarmu ngono lho. Wah dibalekno nang aku man lak mendal iku jenenge. Wis ngene, perkara wong iku lek kon gak cinta, ya apa isane wong iku gak nang awakmu gak nyesek terus. Lek nyesek terus aku lak repot aku Ya iki. aku iki ya angel lho Mas, jenenge wong wedok ya mosok jenenge tamuku tak usir. Aku iki gak oleh bapak kasar-kasar Iya, wong. ya dak muin lah. Gak mungkin. Apa? Ngomong pisan keliru sampean. Ya gak mungkin lho, gak mungkin. iya. Ya ramah-tamah masih gak seneng ya sing Aja sampe ketara. sing halus. Nah, Ya dilus ae dilus. Dilus siapa aja? Kemarin dipelamir, ya. Sampe Ya, cendelo ta. Dilus iku cara nolak sing enak. Masih iya. masih kepethuk aku wong iku aku ya tok gak ero. Iya masih aku kepethuk ngono ya aku wis Iya. sapa wis mesem ngono. Iya. Lega dhek. Iya. Aku mesem ngono wis juwing lak wibo tangi geblak barang. Wah, iku duwe penyakit ayan wong iku. Masuk sih. Golek kepergo aku mlaku-mlaku bare awakmu ya. Iya. Aku waran waran burungmu. Masuk. Iya, Percaya ta? Aku percaya. Soalnya awakmu lak karo aku lak gak imbang lah. Iya, lak. Iya. Lak sik apik aku ah. Lho. Gak enake. Walik sampean niku. Soalnya teko pakaian lek wis aku macak. Oh, Macak apa? jomplang iki. Apane jomplang? Ya kon nisor aku dhuwur, termasuk tingkat aku ngono lho. Delok potongan. Tingkat aku iku modele lak kaya wong sugih awak dhewe. Iya. Kaya wong sugih Iya, imbang lek ambek awakmu. Mosok. Iya, cuma lek karangmu kok dol ya iso imbang iki. Lah sing tak sugih apa lek gak teko iku. Ngawur ae iku warisan kok didol. Wis lek pancen kok cinta karo aku, ayo saiki digolekno. Golek napa? Wong tuwek. Wong tuwek. Ndon Iya. ndi wong tuwek iku? Ya sanane engko lek nang kali duyuk diparani ya. Dijerungkakno pisan. Wong tuwek ngono sampean iku. Wong sing pinter risane kono gak eling bare awakmu ngono lho. Wong pinter. Nggonku ana wong pinter. Pinter apa? Pinter mbujuki. Ngasur ae. Wah. Pinter mbojok kok ditukno. Wis njaluk tulung nang kanca dhewe. Disyaratno ngono ta? Iya iki ana hansip. Lah ngasih kok jali tolong sih. Lho, iku garu-garu. Ya dadi hansip. Oh iso. Ya pinter ngono-ngono iku arek cilik nangis winginane ditekani Terus. tambah kenceng arek. Lah step iku malian. Lho, Pak. Halo, selamat siang, Pak. Selamat siang. Dihormat. Saiki nyeluk aku, Pak. Lho, kan mati pakaiane ta, Lah aku celuk pagi kapan rabi makmu. Lho, gak ngono. Dihormati kok gak gelem sih. Dulu kan teman, Loh, saya iya. kan dinas. Dinas. Sebagai Bapak Hansip menghormati to. Lho, kewajiban kon menghormati aku ya. Ya, nes, Cuma kon niku aja ngene rek. Apa sih? Sisiran niku ndelok tempate. Oh salah jalur. Oh, soal jalur padahal kendaraan ae. Salah apa? Tempatnya iki kurang, waduh, mbok ya aja semata-mata. Golok nggon sepi-sepi. Oh jangan dikekno nggon Mas. Tumon kono ono hansip melindungi wong sirsiran niku. Lah ya nang. Oh, tak kentes kon ku. Kon niku dituturi tenang, kon dituturi. Aduh apa sampean iki? Rungokno ta omong aku iki.
Nek sirsiran iku aja nduk pager-pager ngene iki. Tak sangkano pager iki mang entek dipangan wedhus luntase. Tibake pretes kon gawe sirsiran. Ngene lho, Cak. Wong ngomong ngene iki lak gak krasa ta. Dadi ngremet. Susu redes ngono lho, ya. Tapi kebacut, ya nek aku sih mengetahui gak apa-apa kon tak amanno ya. Lah kon iki nek kepethuk wong kampung, waduh, malah sini. Jaga isine. Iki lali lek pakaian dinas lho. Apa aku kurang rapi dah? Lah eling sik nduk panggung biyen ta. Masih rame-rame, masa aku bekas yang seniman. Iya. Kan gak apa-apa. Gak apa-apa, Kan gak ada apa-apa. tingkatannya, modern ke hansip. Iya. Bila perlu ana kanca salah tak permak. Lha wis ta. Oh ya aja ngono ya melalui jalan sing bener. Aku ya gak goblok loh, aku nek kalau perintah toko komandan gak gelem aku. Mulane sing penting jangan menakuk-nakuki. Oh, bukan tempatnya. Sekarang ini hansip pelindung rakyat. Dinas nanti. Dinasku? Iya. Libanon. Jaga. Iki lho jalan Libanon. Pakaian ngene iki ya oleh bagian ta. Loh, enggak ngredit. Ngomong ya bagian Lah iki. bagian teko atasan. Tahu nang lawang? Tahu. Lah ngeter adikmu. Lho gak tahu dinas nduk lawang. Lho ya gak tahu ya iku. Apa iki wilayah Surabaya kene tok. Surabaya. Sampeyan pakan dinas lho, Nok. Apa? Sepatune tin lho. Iya, kan taline. Iya. Tapi kan iki apa iki gak apa-apa. Ya, Ya, ya termasuk jengkel. Kadang aku nggih sepatu putih lah. Seragam putih. Mau nek olahraga iku sepatu putih. Oh, patu putih ya. Iya. Melayu ya. Yo gak jungkel. Lho gak ono artine gelek lari-lari. Yo iya, itu kan apa kesehatan jasmani. Waduh. Nah, jasmani iki tanpa Sekarang jasmani. iya, Oh, berlatih. berlatih terus iku. Sama renang iso. Renang. Iso renang tapi kelelep. Wah, aku gede gini tadi. Ya segala anu dilatih tin. Kon suwe sisiran hari iki. Gak, sik Hah? sik baru saja. Waduh lho, kon niku mesti hati-hati. Padahal arek iki cilik kok taksir lho. Loh. Baru saiki wis ketok ngene tak kon tenggak lho. Kok Wah, ya niku? cok ngono sih. Siapa jenenge, Dik? Lho, lali. Siapa? Gara kecil ditut. Lho, wis lalu biyen cilik saiki gede. Saya kita. Ri, lereno dadi ansip ri. Lereno. Kon niku komandanku tang lerene aku. Wong ya. jare melindungi wong sing gak kena-kena malah ana wong sirsiran kate dipek. Oh, kon nglereni wong ngadudara gak iso nglereni aku. Ngawur, ya gak ono ya aku nglereni. Iya, gak wajibmu lho. Iya. Ya, aku saiki gak susu rek. Nandi. Kate Nah, tugas. tugas aku. Numpak apa lagi? Numpak apa? Biasanya perahu. Napa sing mau perahu itu? Bah aku numpak gas, bah aku numpak perahu tuh duduk urusanmu loh. Lho gak ngono. Bila mana perlu aku melaku. Tapi bentin aku rutin. Apa? Bobol nduk sawah aku. Mbung ngetan ae. Nek Indonesia rek gedang ngantuk. Iku lah aku iku tak obrak-obrak wong main-main iku ta. Lho iya. Bener ya. Bener iya. Menjaga keamanan kampung ya. Yo, Lek. Bila mana nek ono wedhus tarung celuk aku rek. Sampai wedhus barang. Ojo ngono ta kon niku. Wis gampang lek anu dolen. Iya, iya. Tapi aja pakan dinas, pakan preman ae. Apa sih? Arek kono lambek ngene iki wedi. Oh. Arek anakku lho wedi. Dadi nek ono pakaian dinas ini wedi ya. Iya. Bisa biasa ron aku. Ya omahmu ndi sih? Gak ndek omah. Kon ki yo ngomong apa? pokoknya Sampe jarene ngomong kok kalah mbek Ansi. Kon kan 15. Durung. Lho padahal aku takon. Aku. Sama ngomong anak sama ndek bojo ta ayo. Durung. Lah kok ngomong anak. Meneng. Aku tak mbejuki Hansip. Gak iki perkara omah tak terusno. Kon kan duwe omah ta? Ya duwe cilik, Cak. Sungkan lah aku didulini kanca. Rek, masih cilik nang omah dhewe gak apa-apa. Mosok kalah mbek Hansip. Masih duwe. Lho, aku gak duwe jangan nuntut nggonmu lho. Iku lak ambulan jenenge. Gak omah Aku dhewe turu nang asrama rek. Asrama. Asrama pinggir ndi sih? Lho, Tak diliran. iki lho markase. Markase lho. Gak omahmu nduk Kupang kok rahasiakno. Wedi lek aku rono, wedi lek aku ngedu ngono ta. Iku entek iku wis tak segelno iki pisan. Ngawur. Ise. Sampai ketemu, Cak. Iya ya. Ya. Saiki aku jange dinas. Ya, sing disiplin, ya. Heeh. Wis ya. Ya, aja sampe. Saiki Hansip tak budal. Jogo. Lho, ri kate nyelentik barang ri. Lho, Lah apa nek glundur barang. logate Hansip ngene ta. Oh, eling sik nduk panggung iku biyen. Lho, Eling sik nduk lamale awak panggung. dhewe nglak burung budal kok. Apa? Wis kon riwu takon nek wis siap ngene ya. Lah iki apa? Ya, aku siap ya. Siap, hormat. Hansip budal jogo. Tambah anu kecere saiki. Legone iso galeyer. Rin tadi. Arekku dadi Hansip tak gendeng arek.
Buah bandana wedi dhewe aku nek ndelok. Rasaku lek ndelok pakaiane dadi dhewe. Ya saking kepingin ngono lho Lah gak mesine. praktis blas ngono. Ya gak tahu tumon pakaian dine sik iki kok aku. Lah ya ndelok berangkate jrueng gak tak mlakune kelulun. Mek ngomongi tok iku rasane. Rasaku yo gak diangkat arek iku. Lah iya. Bantu. Mek meden-medene awake dhewe ya. Wis gak ngurus hansip wis. Ayo sing perlu nyaratno iki, Mang. Saiki ta? Iya, yuk. Ayo. Wis kan? Wis. Wis, kocone tak gawa. Heh? Kaca. Kaca apa maneh? Lho, jare kayak brai. Kadel lah wong pas meneh dikek kaca tambah wedi dhewe kok wonge. Oh iya ya. Pesane engko nek kapan ngocono nggone kali ae lah wis. Lah iya. Iya, padha. Ndi arek? Ngono ki diatur ya apa iki? Wis tak nurut to, Pak. Pokoke berhasil ya. Salah. Sampe gak berhasil, cilono. Wah. Ciloko. Iya, ya wis pokoke oleh dhuwit ngono. Kene Oleh duit ya? Dangan. Iya, kenapa nang? Irunge coplok sik, irunge coplok sik. Kowe lu kok dicoplok iki kok. Wah kena, cok irung kok dicoplok. Lu kok dicoplok. Lah gak iso rata wedake. Ya irungnya aja dicoplok, ya disungsang ndukur kene lho. Dicengkar. Oh, kok Subali ngono. Kok dicengkar. Sing wedake cekelen kene lho. Aja wedak lho. Apa? Lho, lek wedak lak lontur. Aku nggawa cet kok. Wis. Oh, wis cet ae. Aku jalan gak lontur. Sesuk aja dicat tak main ini dhisik. Iya. Kok karo lawang ngateni. Cek rata bas bener iku. Iki ya apa sih? Karepmu ki apa sih karepmu ki? Karepmu ki apa? Kandhane kira. Awakmu nek wis tak pakei Iya, iya. nggone kene iki. Iya. Awakmu tak dadene iku lho apa? Apa rek dukun prewangan iki. Oh, kesurupan iki kok. Iya. Ya, lek ana wong njalukno rene. Lah nduk ndelok kene, gua kene. Iya, penang kok mlebu grombol kono lho. Mlebu kono. Iya, blang Iya. ngene kono. Yo petenge ngono iku. Iya. Iku lho. Rek aku gak mani rek. Kok padha cilik gak mani. Gak mani rek aku rek. Halani. Peteng ora gak mani rek. Pala barek siyek. Oh, kalau sih yas. Peceng yas. Gua peceng yas aku gak wani aco. Peteng gone. Sing kon wedeni apa? Aku mlebu blang. Iya. Terus mlebu lak logo sing. Iya longgo. Wis ula entong metu. Lah wedi apa mbek ulen? Lho dicocok bumbunanku. Ya ulen tong cepet dicakot. Iya. Yang dicakot cetil mati dicakot ulah yo cetil wis. Ngono ya? Iya. Cetil wis. Wis. Aku kaku. Termane nek atas sing Ngawur, ae. entok ya. Iya, iya. Ya sembur-semburane sik kuwi semburane rong peno sih an. Iya. Iki telek duit tak di kau telek duit tak disembur-semburan iki. Wah ya sekali utek. Ngomong saat iku koyo makne omong ya rek. Persis makne yang ngomong ngene. Ngopo tik? Aduh. Sik praya tik kok dik sik praya dik. Ngono makne persis makne. Ayo mulan trompo dik. Ila grombol sih ya. Grombol. Bleng. Bleng. Lah engko peno sikil peno tak tali didi. Hah? Lho perlu deh. Sebab nek peno tak bengok gak kira gak kira tadi tak sentek metu wae meneng ngono. Oh kesak gak kru-kru ngene rek. Yo kru ora gak dublek rek. Cecek lho dis. Iya lah. Lah kok kecet to ae. Kok iku Lek lak ketenger kok. wah kok iku kecet-kecet iki busek apa dah busek iku. Kok kuatir busake. Lah ya apa carane busek? Kayak bensin. Tutu dikorek. Wis tabas, iki lengkap iki bas. Delok niki lengkap kabeh iki Iya, delok niki kotak iku apa meneh iku. Apa ae? Main iki sembarang lengkap iki. Lah kok gaya alis ku aspal ae gak iso ilang. Hah? Aspal. Wah, gak kurang Aku slender liwat apik. kene slender. Kurang apik. Oh, Nek ngawur aspal ae. iki ya disret ngene ilang Ilang. kanan. Iya. Sik gak iso ilang. Kawat ya pun dinyesno ngene lho. Oh iya ya, lali aku. Iya iso buntal. Iso ke buntal. Atuh. Oh, Dek, ngrungokno makmu gak pantes, Dek. Omong-omong karo-karuan. Ayo kowe. anu, rambutnya rambut. Dekat. Dadak nistuk mendukur, taleni. Oh iya. Taleni ngene. Iya ya. Oh, talen ya. Ndukur ndukur ana kran kon niku, ndukur ndak? Iya. Taleni. Tok, aku luntru ngono. Waduh. Kok ngawur ae, Ini Wak. diganti iki lho, brewok-brewokan iki lho. Oh, ganti rupa ya. Iya. Oh. Tempelan ae. Iya. Jenggot-jenggotan. Nah, jenggot-jenggotan iki. Lho, Rek. Wah, Ah, piye? kene. Ya. Rek api ya, Rek. Ya. Kayak singa. Iki kayak seo. Eh? Iki seo. Hah? Sio kok sio. Kon ngomong gak terang ngono kran? Iya, iki seo. Siung kok seo. Siung-siungan. Iya. Kayu
wae kayu. Lah apa sih? Apa? Irunge teko kados kok siung kok. Iya. Sing gak harus anu siung wisan iki ya. Kan niku. Iki gale duwe rupane kira-kira. Suarane. Suara cilik. Iso. So sini. Iya, saya suarane. Momo peno tak jeneng napa? Nyai Losi ngono. Nyai Losi ya. Iya. Oh. Nek tak nyeluk Nyai Losi terus siapa ya apa capek? Siapa? Gayaran aja ngono. Sapa lah ngono? Waduh, kurang gede, kurang antep. Lah Mesti apa? lho, mesti lho. Siapa sing ngerti, Bang? Nyai Losi. Nih, Lah sapa? sing ngerti antep. Iya. Jeneng ngene. Iya. Mbah Tai. Oh, Mbak Tai. Tai. Oh. Ya teko ketidian sama tai. Teko katon kayak tai mulian. Kan iya apa sih? Tai ku becak omahku tak no. Ya apa enak. Nyai Losi. Ya, Menang bener. ngomong Nyai Losi Ya. sampe medal. Terus ngomong peno ya apa? Suarane. Celun. Nyai Losi. Apa nak? Nyai ku wedok. Aduh. Oh, wedok ya. Nyai ku wedok. Suara lanang iki. Suara wedok ya? Iya. Ya. Nyai Losi. Apa nak? Apa? Kurang cilik. Bang. Ya, Pak ya. Nyai Saya Losi. di anu suarane. Oh, kurang cilik. Mana cilik? Cilik mana? Ambles. Kok kesini keluar. Nyai Losi. Ana apa nak? Ana apa? Ya mana? Ya. Nyai Losi. Ana apa nak? Ana apa? Sampean tepang satu kah? Iku udah bojoku. Gendeng kon. Terus ana Valentina. Wah, tano arek kok. Ya wis, iso. Wis apa? Lebu. Bleng. Klan sing temen menjiwai klan. Menjiwai. Suarane rek. Mlebu krosak-krosak. Iku soalnya wite kaku wite. Kayak ayam ngabluk. Mlebune boyok-boyok. Sono wong. Oh, monggo. Ada apa sing lintang? Oh, monggo. Liwat dok. Mboten Oh, sampean lintang. wonten tengah dalan niki enten grumbul-grumbul lan apa jaman Niki- kajenge berbuat Allah ta? Duh. Sampeyan iki pun curiga ta? Dek pun rame-rame, Dek. Enten apa? Oh, sampean meneng mawon tenan. Tegun. Kunci sampean loro untu ta? Boten. Enten apa? Boten asal rame. Dek nak ganti juru kunci. Loh, kula Kunci napa? kunci rahasia. Oh, iku ceritane lodrok iku. Juru kunci niku kuburan kadang-kadang. Lho niki juru Iya, niki kunci. enten. Anu. Sampeyan dereng krungu? Enten apa? Lho, pun rame-rame nggih. Nggih. Mriki lek enten niki dukun tiban. Wingi ketiban genteng. Pasane iki benjut napa mboten? Dukun tiban niku Benjut, tapi mbet sepiro? Oh, teko dadak. Dadak. Niku Wingi lak udan sih. Sama-sama. Wingi. wingi kula tilem ben. Wah, Ya apa? ketilemen sampean. Wingi udan deres ya. Udan deres nggih. Terus enten tir ngoten ya. Ah, ini kok gelas logur. Apa kok til kon iki? Bledek kok gak ono ngene til. Lah ya. Leder Lah, lho. dor kursak-kursak. Ah. Telbuk. Terbuk. Kuwi erong logur. Pak kon iki. Sampeyan tem mriki niku latihan apa ampun jaga tem? Mboten. Kula niki ngeten lho. Nggih, ya napa? Kula kajenge pados tiang pinter. Waduh, Oh. Sampai wong sing ngerti, nggih. Cocok. Ngerti batang-batang, Oh. nyoba-nyoba, Dikon kok guyu-guyu ngerti sih apa sih? terus ngerti kaya- Batang-batang lho apa kon? Batang lho. Sebatang iku mek siji. Ayo. Bateng bade goblok. Bade, bade, terus Nggih. wetone tiang, riwate tiang ngoten niku. Nggih. Pundi enten? Sembarang ngerti. Sembarang, Pun nggih. mriki mawon. Dikira wong Sing- suwidak mlebu mriki. Pingenan ini. Terus lek golek-golek utang-utangan sing gampang. Nek utang ten iki, nek utang. Gen kula. Ku sampean ahli nggih. Nggih aku lho gen gledol. Oh, sampean masalah pacar-pacaran. Lah, pokoknya mriki ini sembarang kalir. Yang duwe gawe yo Pokok syaratnya napa? Syaratnya napa? Syaratnya mesti jaliane. Nek liyane kan beto. Napa, kembang? Kembang. Nih Oh, mboten. boten nih. Napa? Ringan. Ringan. Boten Beto apa? bongkotan sak truk ngoten mawon. Boten. Terus salah pundi? Mriku ngen banyu urip ora kena. Tekek pinggir kali mriku. Oh, didol eceran. Kon jalukno bongkok. Cek sejeng ngono lho, krek niku ya apa sih kan. Pun syaratnya bongkotan gampang pokoknya Nggih, niki. nggih. Tari lak mboten apa. Mboten napa. Terus niki saged jawab diri teng tiange. Saged. Mbah sinten jeneng? Mbah, Nyai Losi. Nyai lho sih. Nyai Losi. Nggih. Kapure medal. Kula Teng celuk tiange. ya, sen meneng penombakan. Ngeleng teng. Kok ngeleng sampean niku. Pedane orang-orang mawon. Ngeleng. Lha nek grombol niku. lho. Mboten grombol. Nggih, sampeyan Mas ya. Sampeyan. Aku nyeluk ya. Iya, Jil. Nyai Losi. Kok nang murung ngruwak mawon mboten. Mboten lho, meneng. Sampeyan. Apa nak? Waduh nak aku toko cengking. Napa, Mbak? Nggih, nggih. Napa, Mbak? Dinto. Toko cengking. Nggih, Mbah. Sepunten nih, Mbah nggih. Iya, Iki iya. anak putune enten perlu, Mbah. Oh, tadi kan ini nangan orang melu. Kayak
apa nak? Perlu Mbak. Iya, iya. Ana Niki apa, Nak? enten butuh sampean. Sampeyan ngerti ya? Nami sampean sinten, Dik? Kula Kartolo. Oh, niki Dik Kartami niki ngeten. Oh, kono Kartolo. Siapa sih jenenge? Kartolo. Oh, Karlonto. Siapa jenenge nak? Sampe rungokaken sik ta, Apa Mbak. jenenge? Ah, Kartolo. Oh, katrol. Lah siapa? Mas. Enak. Niki kula bantinge no. Niki biyen nono menelata. Iyalah. Niki saged saestu ta niki? Dek. Dek. Hah. Suara cilik om ringis saya. Ngomong Niki dhewe. ngeten Nyai. Iya, nak, iya. Ah, sampean ngomong napa karep Nah, sampean? karep sampean sampean ngomong. Sampeyan Nyai. Ngomong, tarung ngono. Nyun sewu. Tak dengarkan. Nyun sewu nyamuda. Aku Nyai Losi. diceluk banyo. Apa dek? Dek keliru Dek sampean niku. Iya, Punya muda. Oh nyelosi. Nggih Nyai Losi. Celuk Nyelosi. muda sak wong Banjar, Dek. Ya apa sih, Rek? Aduh. Dek, aku jane bener-bener kok, Dek. Ya. Nyelosi. Ada apa, Kula enten Nak? perlune Nyai. Oh iya, ya perlu apa sih, Nak? Sampeyan tepang kali Nyai Loro Kidul. Gak. Kenal. Ya kenal Dek, kalau kenal. Niki kok enten sing nyetrum, Dik. Iya, Nak. WC ni WC. Oh, WC. Kadang-kadang rono aku mendayo. Nggih, sunane rada gede punya. Iya, Nak. Niki ngeten Nyai. Ya apa sih? Kula lak nggak ada sirsiran. Oh, terus apa? Lah karep kula nung supaya sirsiran kula dadi bojo. Iya. Niki enten sing ngalang-alangi Nyai. Loh, tadi iku ono sing rintangi. Nggih enten sing rintangi. Siapa itu, Nak? Siapa itu? Bahasa Indonesia. Mboten napa tenang mawon. Oh siapa? Niki sing nyusupi tiang Lek bahasa Indonesia kudu bahasa Indonesia. Iya, siapa itu, Nak? Anu Nyai. Lek niki bahasa Indonesia Nyai apa? Nyai nggih anu. Nyau. Anu nggih Nyai. Jauh. Anu. Iki lak kanjingan. Oh, namanya yang menghalang-halangi Siapa namanya namanya, Nak? pacar saya itu namanya Kastini. Kastini Nyai. Ya. Kastini. Ini Nyai. Oh, namanya Kastini. Pacarnya ya. Itu pacarmu, tak? Iya Nyai. Aduh, matri aku. Mati aku. Matri. Mati kok mati. Iya, Mati. saya gemeter gopo. Kenapa Nyai? Nek suara cilik ngene iki sing nginjing iki surip. Kenapa Nyai? Tadi iku pacarmu, Nak. Nggih lah sing ngalang-alangi niku namine wong tuwa. Siapa jenenge? Basman. Oh, tadi pacarmu Kastini. Ono sing rintangi. Nggih. Jenenge siapa? Basman. Aduh, matri pintu aku. Lapa? Matri pintu aku. Kula beto mriki. Eh? Lare ini kula beto mriki. Ya kawan Nak. Nggih Dek, ambil mriki Mas. Nggih, Lebih aman. Aduh, keliru akalku, Dek. Apa? Apa? Aduh, Oleh duwe kok. Aduh, Oleh duwe lah. oleh duit tegolmu anjlok. Tenang. Gak ngerti lo. Nah, monggo. Iya. Iki lho ngomong kok. Dek, sampean Oh, nggih. sinten sampean? Nggih, Mas. Kula Kastini. Oh nggih, sampean ngomong terang-terang kalinya. Sing diarek, Dek. Niki. Ya iki, Dek. Nggih. Dek, ayo suntik, Dek. Mbah kok Nyai kenapa? Bu aku kok bingung. Tadi ya. Nggih niki. kondo Nyai. kon niatmu kepengin pedhot iki kondo. Niatmu ya apa nak niatmu? Ngeten lho Nyai nggih. Iya, iya. Kula nyuwun tolong. Iya, ya nak ya. Enten tiyang sing seneng kali kula ta. Jenenge niku Basman. Wah, Lah iku. kula mboten gedogok kali tiyang niki kok. Kon gak seneng nak? Nggih wong wis tuwek kok pencilaan. Aduh. Matri dan telu. Sabar. Sabar kaya banget iku. Banget iku. Kok ketuk-ketuk lo kok sabar. Sampeyan dicintai sinten? Basman. Basman. Sembarang niku dikekaken kula. Lah kula mboten cinta kok. Modele kaya wong gendeng ngoten. Gendeng nggih. Nggih. Sampeyan mboten cinta napa-napa disukani. Nggih. Wah pancene gendeng iki. Sakran, kran. Kata napa, Mbak? Sakran. Kenapa, Mbak? Bangus. Bagus kok. Ya apa sih kran kok kayak mari kono. Loh, Aduh kale duit. Sabar. sabar mawon, Mbak. Sakniki syaratnya itu apa, Mbak? Nah, Si, bahasa Indonesia. iki ngene nak ya. Oh, kantean bahasa Indonesia iki. Oh, masih banyak. Oh, masih. Oh, aku teko bangsa mion kok. Si akeh. Nek pancen kon kepingin duwe bojo bareng Syarate. Kastini syaratnya gampang. Napa, Mbak? Kemantenan sadurunge 5 dino kon turu tengah embong nak ya. Sing turu sinten? Rame. Iya, Bong Rame. Katolo turu tengah embong. Icen. Ganti klambi icen nak. Lah lek enten motor. Bapak masih dipelinis penyekolah nak. Bapak nak. Ya napa? Aduh. Nyai. Aduh, bingung. Nyai. Apa? Niku lak namanya bunuh diri, Nyai. Lu gak syarat. Sar, nek kartolo mati. Aduh, iku ketekku. Aduh, rek ya apa? Ya Sampe niku kok mumet mawon sih Nyai.
Nyai? Bingung. Sing pundi gethek sampean gethek Iku lho, aku lho bingung aku iki. Oh, dadi lek mulai numpak gethek ngoten Numpak tadi. gethek. Numpak getek. Ambe Joko Tingkir. Aduh, ya apa ya? apa? Niki lek pancen syarat ngoten nggih. Dadi lho iki Dik. Lek syarat sih. Iya syaratnya. Lah sampe upama ketabrak ban ngoten bane perahu itu ya napa? Masih itu tabrak banyak meneng wae. Ngeten Dik, carane ngeten. Pun tilem ngene mbok biasa niku. Oh. Sampeyan ngene gedhong wayang wong ngeten setra jalan niku. Clear. Nah, enten jalan ngeten Oh, niku. jalan. Lah nggih, lak ngoten Nyai. Oh, lah. Kan udah dagelan iku. Masuk tak jalan. Kalau kas tamin ae. Aku cinta apa iku wedhus. Nek kono apa iku aduh ya apa. Apa sedek kan iku dek. Nggih, Mbah. Pokoke saged kabul nggih. Ya napa-napa kapan-kapan kula tak obong-obong mriki nggih. Oh Sakniki iya. ngeten Nyai, kira-kira saged kabul mboten? Oh iso terkabul. Nggih, Syaratnya iku Nyai. mang dituruti. Ngeten mawon, Iya. nggih, Dik Kartolo. Nggih, Nek sampean apa? kepengin nduk syarate sampean turu pinggir embong supaya ditubruk montor. Loh. Pertama dikai contoh mban iki kangen turu embong. Oh, nggih. Ya napa Nyai? Aku ki percobaan. Aduh, mati balik-balik aku. Wah, ya apa sih rek? Cek temene. Tapi mesti anu nggih. Ya, Saged apa? saged kabul. Iya, kabul. Nggih kula ujar, kula Iya, iya. jange obong-obong mriki lah sampeyan Iya. teng lebet, kula badhe obong-obong teng lawange grombol niki Iya, nggih. iya, iya. Bedhe ning ngobong sampean beto damen. Nggih. Sing Sing akeh aku. Aku Dik. panggangan. Dados Ya. ngeten Dik, nggih. Nek Iya. sampean jange obong-obong ya asal kian. Iya. Nyai mlebet ngene grumbul malih. Lah. Lah nggih Dik Kartolo niku obong ngene sebelah mriki. Oh iya. Nggih ta? Iya, jek sangit aku. Kabul Mandala. Ya, Lho, kabul. niki kok mblakra aja kabul mandala bareng Lah, napa sih? kabul sapa iku? Oh, keturutan. Terkabul. Oh, terkabul. Kabul niku direstui ngoten nggih. Iya. Iya, ayo Muna. Kula ndelok mbani sak sampe megap-megap nggih. Kok digegap-gegap sih? Tek oleh takut nyesek ae, Dik. Aku bingung, Dik. Wis, Ya Ya apa? apa iki, Mas? wis ya niki pokoke kula dadi bojone niki mesti kabul nggih. Iya, iya, iya. Dadi Pak Dik, pun atik ngoten kesane pun kesane lho nggih niki lho niki. Lho. Sik. Lho. Dik. Lho lho. Tek kon kurang ajar kon. Kon kurang ajar. Oh, hari katamu. Mas, sabar, Mas. Coba. Mas. Aduh, entek akeh lho. ini yang membuat honor. Sapa sih kayak honor ya? Membuat honor. Lho wis anjo Ada apa ini? kene. Wis anjo kene Hansip iki. Loh, Geli keran. cari. Loh, keran. Ono ambone rek. Aku ya. Kenapa kon gua-gua ini? Iki lak baseman. Aku. Lho Cak, Apa? lho iki Loh, Dik. lah IP pernah Cak. Loh. Iki Bayuku dirabi baseman. Lah kok aku, Dik. Oh, Lah ini aku kan nyelok kene papa. apa gedang. Cak dah. Yo aku yo cacak tok ngono lho. Ya wis digawe cak. Oh, gecak ngawur ae. Iki mah ana gara-gara. Gara-gara apa lo? Iki lak ngene. Tini lak pacarku. Iya. Dadi ubur-ubur jak baseman. Mm-mm. Sembarang ditukokno tapi Tini ku gak njaluk karepe baseman dhewe. Iya, Terus iya. tak golekno wong tuwa karepku misahno antara cak baseman karo Tini. Dadak tak jaluk nang dukun sing dadi dukun cak baseman dhewe. Wah. Iki pancet ae seneng torok kae padahal iki Mbak Yuku kon rabi. Iya iya ri. Wong dikok sedik kok tok. Ya ditenono. Kon Apa peno? Ya kon ngongkon ngono. gak gelem isap tak tuturno. Ya aku Tak bojomu. aku boleh. Apa